Des. Adi. Anu sapi ya. Iki lain ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Nah, sore ini kita jumpa lagi ya di channel Senopati Lara. Jadi kali ini saya mau jajan mie ayam neng nganu. Jadi jajan mie ayam neng beli urip di neng iki asli kancaku lho, di SMA kancaku. Jadi sekarang pulang ke kota, ke desa lagi. Bisa iku apa sukses channel. Jadi sukses tapi yo pengen membangun desa, dia balik ke desa dan berusaha ini lagi. Yo, alhamdulillah. Sip pokoknya. Pokoknya dirasain lho, ngopi just lho. Sip. Mirror ini lur ngelengno dirasake bareng ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ase Mas. Ki sing gadah baru iki Mas. Ah, iki putrane. Wah, iki sih. Ase foto niki. Ase. Oke. Ase kathah monggo. Oke, oke. Ini sponsor warung padahal langsung gunung payung yuk ini iya wah gunung payung suasana gunung mana resik jenenge panganan sambar nyowon. Sambar nyowon. Apa tuh? Ini pangsit di sambeli di balado. Oh, iya, jenenge pangsit sambeli jenenge sambar nyowon. Enak. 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 Oke, bakule ganteng lho, Kak. Iya lah. Terong. Carane ini. Ki dhisik kancaku lur. Dheweni jane sukses ning Jakarta, ning piye meneh? Pengen membangun desa, pulang ke desa. Alhamdulillah wong desa seneng. Iki usahane mie ayam bakso panggone ning nggon misor apa? Apa? Gunung Payung pas nggon gapura perbatasan Klerong dan Tanjung. Desa Klerong dan Desa Sip. Tanjung. Mine yo jos. Engko pokoke do mampira. Sip kok. Mabune mlebu urip ya. Ya, bisa mlebu urip. Sip. Moga-moga sukses wae, Mas. Amin, amin. Sip. Ini ta aneh kayak gitu. Ini nunggu iki kene nek iki carane kayak iki kaos iki. Nganggo tradisi. Gitu om siji. Loro, telu, just. Papat, tekor bakule lor, ini cara ini ki. Kita kurang ya berani. Saya nggak saya diaduk di situ. Oh kurang. Wei, sip. Aku orang pati seneng. Sopo ya, sip. Wei, sih, jos lah. Empat ini wis to, tonton.
terakhir entek tenan to khusus pokoke top tenan lur sok mampiro pokoke nek yang beli urip mampiro iki sistemnya yo iso anu ya anter dadi nek jenengan pengen daerah Batu Retno ini bisa antar 3 porsi paling enggak tapi ya pokoknya rasanya jos engko tak kei apa nomor ya ya engko tak kei nomor ya HP nggon deskripsi sip pokoknya engko jenengan ki nang omah tangi turu pengen mie ayam langsung di WA diantar Jasra oke saiki tenan jasrah. Ha ha ha.